Ya. Sama. Ya ini ngomong piye. Iki napa yen? Ya monggo bawa sik. Ya anu sik, wedok sik. Nah, tak putri yo, putri nggih. Nggih Pak Diwan. Nggih. Matur nuwun. Ya, tak kata niku baru lah. Tak kata niku mau mumben biar Mbah Somo. Nggih, matur nuwun Mbah Lurah. Nggih, Mbah Somo pramugari lho. Oh, pramugari. Lho, Pramugari kok. pramugari kok ya. Pramugari besan. Oh, ayo. Dulu ayo HP ndogen. Wah, wis buat barang wis ora rumangsane koyo wong nom kok. Sopo-sopo disadu iki. Ayo. Ya. Ya. Pokoknya adikmu harus tak oleh Mas Agus. Mas Agus gembel. Mana? Tahan lu. Ngomong. Yo. Ngomong hati pawi pane Waduh suara lanang Mas ngesani meluih beneran gak suara lanang Mas. lanang kok lanang Mas wedok Pak. lah yo ini suaramu lanang lho Mas rusak mulai iya aku mulai Mas Mas Lupa bisa asli kena bisa gampang luwe wedok kaya enak-enak dipangan kan suara lanang kok kaya gancing wah asline enak Pak suantene ya emang Pak Lurah mesam-mesem Pak menika. Hah? Pak Lurah mesam-mesem matur nuwun lho Pak. Wah, dia semua wis matur nuwun kok. Mboten ngomong biasane. Lah piye? Nembe dipresani ngeten matur nuwun. Kudu makan ya lho. Wah, apa meneh? Napa meneh? Niku Padamu. Ya. Yen angel. ya. Angel didukung langsung Eka Jaya. Eka Jaya. Iya. Dan Jembengger. Jembenggur. Iya. Terkenoti. harto Kak Blasin apa dulu? Hati-hati Pak. Hati-hati. Ya. Reneno. Ya. boleh sing kaya menyatani